Ya anake wedok, Cil. Siapa di? Median sapa jenenge? Kinan. Pinan. Ya insyaallah sok nyinden kaya mboke. Dadi kates kuwi cebloke ora adoh saka wite. Sing ngomong sapa? Hah? Sing ngomong sapa? Loh, tegese iki paribasan itu sudah dari dulu kala. Oh iya wis. Heeh, kates iki ceblok ora adoh saka wite kecuali nek katese digondol codot. Lah iya. Nah, beda. Kates ning nggen apa kuwi ning nggen supermarket wit ora ning kono. Oh ya bener. Iya. Mula dadi enek sing meneruskan sejarah wong kaya aku iki engko wayahe perang gagak engko anakku sing maju. Oh anak-anak. Anak lanang sing maju. Sabetane wis kalah aku, wis kalau cah-cah saiki wis kalah. Oh, so wis. Heeh. Nek besok pemanu ana sing nuruske anakmu. Kon dadi dagelan ya? Heeh. Enggak oleh. Iya, iya. Lho, nyapa lho enggak oleh. Aku kehimpit. Hah? Kehimpit. Kehimpit piye? Kehimpit kahanan. Lho, dagelan iki lek kondak kaya kowe kan yo sugih. Tapi